salah, tapi kok bener. Salah mungkin. Sholatnya nomor siji. Nomor loro, Pak. Alhamdulillah mumet aku, Dok. Bapak pengen yang surga apa yang neraka? Ya jenenge wong urip iki kabeh nang donya pengen nang surga to. Apa ya eneng cita-cita pengen nang neraka iki. Yo ge endang mangkat to, Pak. Mata yun. Ayo kamu iki lho. Mata nih gue, Pak. Bapak mau pola. Cari-carian wae. Jadi Bapak menunda niat baik itu tidak bagus. Ya bener sih, Nduk, enggak bagus. Tapi persyaratan nang surga iki lho sing Bapak ora wani iki. Lah syaratnya apa lho, Pak? Syarat yo mati sik lu mau to. Halah-halah, Pak, kok mati lho orang bendina. Omongan mau mesti.